Nah, ngono kene sebelah kene. Wis kono alhamdulillahirabbil alamin nggih Mas Haris. nggih Mbak Yu, nggih monggo. Ki awane sumuk Kopios. pol. Manggala sing sisih Etan apa kulon? Manggala sing sisih sing tengen maju, sing tengen kanan. Ayo sing kulon ayo. Sing kanan. Ayo nduh, maju nduh. Ayo, Kanan. nah, iki. ayo. Apa Wes. kaupan? Alhamdulillah. Kaupan. Iki saka paling nganten. Nah, ayo. 50.000. Paling nganten. Saka Palik. Lah ke lho opak kaupan. Nah. Mas Opan, Suwun ya nggih. kaupan ya. Soleh. 50.000 saka kaupan. Kak Opan, nggih. Saka sing di omah urung tentu. Pak Pur pun nyapi kok. Pak Pur siap nggih? Pun nggih. Pak Pur siap toh? Siap buat apa